Sedayu. Oh, tuju prana wonten mriki matur nuwun. Mugi-mugi mboten bosen ya, Mas. Oh, pripun rasane? Iki dikae sedayu sing nomor 1. Onje mari. Upama iki dikae sedayu nomor 3 siki tak WA. Kurang ajar kowe. Oh, iki sing nomor 1. Nggih, nggih. Kowe aja mokae fotokopi ning Gili Jawa Baru. Gili Jawa Baru kandung Mas Sigit tak kae julukan campur sari kebanggaan Gili Jawa Baru. Amin, amin. Nomor 1 modho kok kono. Nomor 1 kene loro telu do kok pinggir kono. Rungokno ki. Rungokno. Julukan ki ora gampang. Leres Pak, leres niku leres. Syukur. Nek karo ora ngestokke dawuh. Ayo dilebokke Cahyu, selak wengi Cahyu. Aku golek batile kathah Pak soalnya. Aku akhir sikit disengeni aku bangga tenan Cah. Rasa ini. Ye ye ha ha. Yeah.
Apa-apa ini nomor siji pokoknya. Lagi. Penyanyi ini lagi enten gambarnya segitiga. Ripatmu lho Jo. Ya Allah Gusti. Rakyat tinggal kok. Oh iya. Enggak Pak. Si Mbak. Mas Kijo. Dalam Mbak. Derek Kepang. Jee. Jenengan bawa kan dari Pirsa asmane Pak Lurah. Jee, ya. Nyuwun Pirsa Mbak Bayan. Mas Bagong. Parapan ini pun. Ini pun Supratikno. Bapak Supratikno. Oh, jenengan sewu Pak Supratikno. Jenengan lagi laris leh ngemsi. Dibiake pesen sapi nanggane Mas Supratikno. Oh, juragan sapi ku. Oh, siap. Yeah, pesen okay. Setunggal Pak Mangke. Mangke pesen setunggal. DP ini gang 100 mohon nggih Pak Lurah. DP ini iki wae. Iki DP niki purun Pak DP niki Pak. Kersa Pak. Mas Kijo. Dalam dawuh kegandengan niki Mas Supratikno alias Bagong kudu dilantik. Oh ngaten. Muka mula nyanyine engko nek bar dilantik iki ya pandemi. Oh pandemen. Pandemen. Pandemi nggih Mas. Pandemen. Pandemen. Suarane luar biasa. Nek gurbayane dikepret. Oh ngaten. Oh sip Pak Lurah, siap-siap nggih. Pokoke tak kei bocoran dhisik Mas Kijo. Siap. Kowe nek bar dilantik tanggal 13 Desember beliaunya wis boleh nyanyi. Oh siap nggih. Saiki aja mau plekoto sih. Nggih siap. Wayahe. Dawuh, sreko dawuh. Kok ndak matenge mateng kesusu. Nggih, mangke nak syukuran ngebel kula Pak nggih. Ngapel mengko. Kudu rasa dayu lho. Potong harga nggih, potong harga. Yo, monggo Mbak, pintek nggih Mbak. Salah bengi. Rasa iki. Gunging panuwun sesepuh kula Mbah Bayan gunging panuwun estu sampun kepareng nderek ngregengaken ing dalu kalenggahan dono swanten wonten tetes sing tresna ngaten tasih kepareng nganturaken pakurmatan purnamipun Pak Bayan tasih wonten Pak Bayan Ahmad nyuwun sewu sugeng dalu Rama Kijo kang sowan nyuwun berkahipun dono rasa dono swanten monggo nggih. Sugeng dalu Mas Kijo. Ing mriki kula sak keluarga kusipun. Nggih. Nderek memuji. Nggih. Ingkang gadah hajat panjenengan Bapak Haryanto sekang Ibu. Leres. Tansah manggil rahayu wilujeng. Amin. Mboten. Amin. Ing salajengipun nika ngapunten. Pripun Pak Bayan? Nyuwun gending mawon. Oh, ngaten dawuh. Punapa Pak Bayan? Kanca tani. Kanca tani. Nggih. Matur nuwun kanca tani. Dawuh saking Pak Bayan Ahmad wonten kanca tani. Kok kanca mesra, kanca tani kok kanca mesra. Mugi anggenya tetanem masyarakat Dukuh Ngilirejo Baru pirengan subur makmur tebihaken saking homo. Mbak Tina mawi jumeneng mriki, Mbak. Lajeng kemawon katuraken langgamipun kanca tani. Kok kanca tracer barang iki kanca tani langsung ae Mas Sigit wis lak wong iki mengkar mengkuri besok bawa ku lurus tak tokne yo yo mawi jemeneng Mbak bile kepareng Mbak Tina uga niki dawuh saking Pak Ben Ahmad. Sugeng dalu bolengkah para tamu monggo sinambi amangsa terpas segatan ingkang sampun katuraken lelagon kanca tani dawuh saking Bapak Bayan katuraken.
Halo, halo, halo. Yeah.
wau dawuh saking panjenengan Bapak Bayan Ahmad. Sampun katuraken kanca tani sinambi sagung para tamu anggadhahi atur pasegatan dalu dar dalu mlejengar kanthi sekeca kanthi merdikaning penggalih. Sampun nggih Pak Bayan nggih. Pangapunten menika lagi serak-serak klomoh menen. Mboten napa-napa, Mbak. Matur suwun, Mas. Nggih, kuning panuwun nggih. Sagung mulenggah para tamu, sinambi sagung para tamu sinambi malih anggadhahi atur pasegatan dahar dalu. Kepareng kalajeng aturaken panglipur lumantar Pak Menteri ning budaya sedayu. Tasih mangarti sarengan SBR Audio Sound System maning kabinalan video syuting CSB. Ngaturaken panglipur malih DEK ya jumeneng wong ayu anterke panglipur kalih para tamu. Wilujeng dalu. Sowan wonten ing laladan Sumberjo nggile Rejo Baru miris reget. Nggih. Salam langkung piye monggo, Dik? Nggih, sakdherek ngaturaken asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu kagem para tamu ingkang kinurmatan, wijeng pepanggen kali kula sak rencang campur sari sedayu lho iki. Leres. Nggih. Mbak Bilih ini Mbah Min Sanyo angkini pun dargih Pak Min. Ini pun gue ngelak ngurmin Mbah Min. Mas Kote ngilir Jawa Baru kok ya. Oh urut saking Pak Cari. Oh nganten. Sinten niki. Pak Cari nuwun sewu. Ini pun bungani pun. Ingkang putih Mbah Min, Pak Cari Mbah Min. Kalas ingkang putih kok gini. Mas Cari kok. Nuwun sewu Pak, Mas Cari. Oke. Ikang mundurin mungin ini Pak. Dawe pun menemu Pak Cari. Dati-hati. Dawe saking Pak Cari ingkang nyekar panjeringan Mbah Min. Nuwun sewu dati-hati. Awas, sampok tepak lu Jawe. Eman-eman tepak ya. Iya. Matur nuwun. Oke. Mau ke Mbah Min. Jumeneng. Kon ngadek kok. Kos ngadek ket maskot. Lah yo maskot. Ya. Elok seragame anyar kok sedayu iki. Oh nggih, Pak. Yo er. Kowe ngantuki piye? Lang dalang. Lang dalang. Wah, lang delok film. Nah. Oh, delokane. Lah nggih, film kok sing ngono-ngono kae. Wong ora ndeduk kok delok kaya ngono. Mas Cari ngerasa kayak apa? Dati hati. Dalu. Amin. Irung murek saya entek. Pangan graono niku. Lah iya. Kalau wingi wonten graono. Oh. Iki celana. Niki pun kula celana. Oh wis. Oh wis. Aku berarti. Nggih. Monggo Pak. Kon ngopo? Eh. Wah iki CAC iki. Cas. Rucut. Aku ndemok mboyo kena ngene to, Pak. Heh. Pluk. Wis tau. Ampun. Mangga Mbah Min, kinurmatan. Oh, Pak. Padahal rung kolu kabeh lho. Aku njaluk banyu putih. Ampun. Gegarane wong krami kan mbak aku ya lek narto rasa mes tutu bondo tutu rupo kan rapat kok turuneng masjid. Iya le. Hamong ati pawit tane. Ajar.
aja sedakep. Semangat ngono. Semangat. Heeh, kaya nek amor lek Nartono semangat. Lah iya, lha dereng jenengan sangoni kok. Heh? Dereng jenengan. Aku iki ora nyangoni sapa-sapa. Lah pripun to? Ah bojowe ro tak kei. Handel ora. Lah iya. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel langkung tan kena ti numbas arto aku mau bawa jenengan buatan duet kali kula pak eh? Buatan duet mawon. Alah kau nak neng guri nak duet ya menunggu duet senes nunggu layong kau air duet ya ayo iya saking ringking mawon. Sekan edat di saratan sakke Mas Sare kok. Oh,
Yo. Mas Kijo. Dalam Mbah Min. Chandra, wong era Chandra ora. Oh, Chandra. Kuwi wis ngomong dhewe kok piyane. Oh, ngaten. Dawuh, Ndek. Ngadeg, Dra. Monggo Ndek Chandra jemeneng sak terus. Inae engko bagi aku. Nah. Iki wis ora. Aku jane milih kowe. Yo, jane. Yo Ndek Chandra jemeneng sik. Ora sah dilapi Mbak Kone. Oh. Eh? Ngantuk bubuh. Ijo. Santai. Lah cawet ya. Ya putri kok atau witen. Oh lah nggih no. Eh? Nggih. Pripun, Pak? Ora pripun, anggere iki pen pek ngene iki. Lah kan pripun lho. Ha iya, heeh. Oh cawedok ya ngono kuwi kok padune menan iki. Pripun, Pak? Ayo rene. Pak men dandani ayu banget. Sowan. Bose, bose. Sowan Pak. Sapal ta, bose. Alah siapa lo dodok sih? Sinten to, Pak? Pak Narto. Pak Kaur. Pak Kaur. Ya ini segede dhuwur, Dra. Ayo. Mosok jaluk terke. Wingi Mbah Lurah nek tak suruh. Ora sing ah wis sapa lo Candra yo. Sing kumise wah. Sing banteng dhewe pokoke. Banteng dhewe sak kabupaten Mbah Narto. Nggih ngersakaken lagu menapa? Dono swanten. Kamu ngerasakan Dek Chandra. Oh masuk. Ngerasakan Dek Chandra. Kesek oh liwong, oke. Kesek duet pak. Oh buten, zin. Lagunya apa sayang? Liwong mas. Oh liwong. Yes, Mbak Nuwun ya pak. Nuwun Mbah Narto. Barokah yang kula tampi mantun nuwun. Liwong. Dedek Kit, liwong sayang. Ya. Wagere tuh biru-biru rada meleh. Iya. Iki bengi iki sedayu nggo gerong akeh men. Jiro luput. Lho, kuwi ora gerong kok. Lah, maling kabeh aku yo. Angel, ta. Ya termasuk MC-ne kan pimpinane MC-ne. Ya, le wong, dawuh saking Pak Kaur, Pak Narto. Nggih. Iki sayangku duet. Duet Mas Kijo.
Mboten jenengan? Lah aku saiki kan MC nih. Oh, siap. Mbah Min MC. Penyanyi. Kita penyanyi. Oke. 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 Mun didhawuh saking Pak Kaur, Pak Narto. Lewung. Ayo ple udut to ple. Ditang. Ya wis ben udut sik. Lah kula dereng ae. Iki Mas Kemple kok sabang ireng to iki. Santai-santai udut sik, Bro.